Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ini mau jalan-jalan ke sawah. Orang-orang pada manuk. Ora kasih kabar. Gene lho wapi. Oh, ben marem. Iya. Kabar sehat ah. Alhamdulillah sehat. Anu ya, wes. Diluk kasih. Iki Lah rumah romplo dino urung karone panen aku. Kok ngene boleh. Iya brang lor apa iki tandurisan. Belum sampean. ya wes mulai. Wis bar matun berarti kan. Urung, sik matun. Oh, sing matun. Kate matun. Tanduran ketiga. Lah iya. Pas kene Surabaya ditutup jaring kabeh. Ngelu wong garap nutup jaring tek 2000 rumah sampean iki. Oh, iya. Mbok kene dukono tutup. Kantek dhewe. Mbok tak juragan, Pak. Iya ngene, juragan ya wani. Guys, manuk emu akeh, guys. Wong-wong wis penggaene ning sawah. Ora ditunggu ya. Nek protoli asli enggak dipangan. Enggak, lah aku ndelok lho. Nek guys, biar suweneng ada dodol bakso mandek terus sawah-sawan. Lah oke sing ning sawah malah. Di brindili ngono kuwi jane mengenai enggak dipangan. Entek mah. Tane ngarep pombonge belas nomor. Lah yen endi sing kono? Ya kuwi buka kuwi. Ora, Mas. Ya munggah kuwi rono judul kabeh kae. Tangan. Oh, Mapal. oh, amin. Terus tak paranane Iya wong. parane kono. Lek. Nggih. Ngendangi lho jerek manuke akeh. Bate pertanian nih. Jebul, guys. Mari ini. Golek apa, guys? Golek apa, guys? Apa? Lho. Guys, oleh manuke, guys. Manuk emprit, guys. Belai. Akeh-akeh manuk. Halo sama? Lah piye? Beh. Wah, endi? Koyo ngono kuwi masalah. Beh. Sampai gundul iki, guys. Endi? Wah, sampai koyo gosong. Wis. Melok ae. Jangan sampai koyo wong Papua kabeh iki, Mas. Kono busa, kene melong busa. Nek manuke kon manggene ngendi?
Rara kruasan ngene ya. Lho, yo ucul. Wah. Apa nih? Yo wes lah orang boleh orang bawa. Kita nang sopo kene. Lho kuwi mombol manuk yang akeh. Selurut. Lah ndi wong jareng kene to? Lah ora tukokne karo wonge ora ditransfer. Jolo. Betul. Wame wong iki jane. Kok gak lara untun aku bocah golek iwak aku. Ya, kono Pak. Wes. Oh, domong ya. Iki sing gak reksa iki.